sahabatipun lan sedaya pendherekipun. Dan ingkang pengajar menika mugi-mugi wonten panjenengan sedaya saestu saged umat ingkang pantes nampi syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para pinenggak sedherek ingkang kawula hormati, kawula minangka talangaturipun ingkang Saiful Musibah inggih menika Bapak Kaino sakeluwarga namung maturan nembah nuwun sanget atas rawuhipun panjenengan sedaya ingkang sampun netepi undanganipun kawula sakeluwarga. Kawula sakeluwarga ngundemi panjenengan sedaya boten sanes sepindah badhe kasuwun sawa pandonganipun menawi surat Yasin selawat tahlil ingkang fadilah pangajab menika dipun usahaken ngangge ngintu arwahipun Napantu Saifulana nggih ingkang nembe mawon wonten ing alam barzah mugi-mugi kanthi waosan surat Yasin selawat tahlil saja saking panjenengan sedaya saestu mugi saged katampi wonten ngaso dalam Gusti Allah. Mugi-mugi arwahipun Napantu sungguh ingkang wonten samenipun alam barzah mugi saged dipun katampi wonten ngaso dalam Gusti Allah lan mugi-mugi dipun jebar badang Pak kuburanipun lan mugi dipun ngapurani sedaya lepatanipun lan mugi-mugi dipun lebetaken wonten barisanipun dinten kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin.